ing imboi hawa kang tinrik ing jagate Singosari bakal ana kedadian apa ing kemangopo iki ora ing sajroning gedung pusaka ketua dalem Sun Prabu Kertanegara panji-panji tunggu aku kok jubrio banget bengi weh cukup. Thank you.
bergodo nganti tumeka tapel wates ana iki di ana wigati apa kowe durung ngerti kabeh yen kowe durung ngerti tak bayang ngerti kabar bapak apa kowe sak wis sing kon waktu iki telat dhuwit sak bergodo tumeka ana ing tapel wates Kediri lanjut bentuah ing Singosari kiai itu berubah lagi anak sama bentuah Singosari kiai hilang soko ini apa saya ngomong pada tinggi tunggu lalu ing Singosari anak sama pelanggan di podo malah itu nyebutnya mergo Singosari segel mengkai apa berupu nah soko rumah sama ini saya bisa ono bawa juga guling pelanggan soko Jawatan ngucap kowe kok ndak aku nyolong anane bendera tunggul nganggo dasar apa? Dasar apa ya? Ora ono tinane malen jeneng ditakoni ngati. Yen aku pak kujaran kebak. Bukti nanging kowe sing nyolong. Kowe ndak wong-wong, kowe kudu ana bukti lan saksi. Bener. Niki bener iki. Pripun iki? Sinep. Kita ono pawon sing kebon ning pangkat sing kok. Kuwi nganggo sinep.